Lewong. Mas Ambon, wakile Mas Yono, ayo kene joget. Sawerane kon njaluk Mas Yono. Bojone sayange wis suwe bojo entange ngaku aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ora lakon melu duane jambu alat monggo Mas Ambon Mas Ondri enoke Pak Ayu nok jumeneng nok Dewi Ayu untuk sakulite ijo iki gagas wis duwe bojo ada kula ada semut mumpung rondo ayo diawut. Ayo keluarga besar Putra Darmo. Mumpung ning adogone iki. Durung randa aja direbut diawon sumpah ning batin
Kentung. Ayo. Lagunya Bojoloro, permintaan dari Mas Yono dari Tambun. Monggo, Mas Ambon. Monggo, Mas Hawir. Mas Wir, monggo. Masih bersama Rambada.
Iku bagiane landak darian momprote. Bojo dumateng Ibu Parmo, mugi-mugi dados jampi saya. Kamu orang kata-kata saking Tangerang, ayo ngadek kabe joget bareng. Monggo berkocok-kocok sesuk Israene iki. Oke, okay, batur sebanu ini kilo no.
Iya.